Nek upami Bu. Niki ngonoan niki. Niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan ngangge basa Jawa kinten-kinten mriko saged nampi mboten? Menawi mboten diterjemahkan nggih angel nggih saged tamu pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, harus pakai penterjemahan. Nggih menawi sabetan mawon mboten ning tiyang maca remen inti cerita dan permasalahan dan tuntunannya. Nun sewu. Wonten Amerika nggih wonten gongso rigid ngeten. Wonten kata sanget, wonten kinten-kinten swidak set. Swidak set. Langkung, mbak menawi 100. Swidak. Lho teng mriki gamelan digadekke lho Bu. Ora. Kang mangkono weh Prabawa dayane gara-gara Jawi Wetan.
kasih, matur nuwun. Wiwit saking Simbah Kinarto Sabda rumiyin sudah memadukan antara Solo, Jogja kalian Banyumas nganti tekan Bali, Banyuwangi. Mila lajeng dipun kembangaken dening para generasi penerus. Nadyanto mangkate kula menika saking Karanganyar Laladan Surakarta ning anut perkembangane jaman serana perbedaan nyatanipun gagrag cara Jawa Timuran nggih kula nggih, sok-sok cara Yogya nggih kula sinau, cara Pasundan, cara Bandung nggih kula pelajari, Banyuwangi nganti tekan Bali. Ha menika. Tegesipun nadyan rumiyin menika dening para penjajah dipun pecah-pecah, dipun prail-prail kangge srana mecah kerukunan lan kekuatane bangsa Nuswantara ning nyatane hikmah yang sangat luar biasa dipadukan Jogja dan Solo tidak ada musuh, Jogja dan juga Bandung, Banyumas tidak ada gap, berbaur menjadi satu untuk bersama-sama mengibarkan bendera budaya di Nusantara. Nah, niku. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Pak Menteri tasih lenggah nggih. Sampun jenak wae nggih. Sembah nuwun panjenengan kersa nenggani ngantos enten menika lah. Bombonge ati tanpa upama saestu menika nggih. Sowan wonten ing Kementerian Kebudayaan pancen nggene budaya. Ewadene seni menika perangan saking budaya. Budaya menika angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan lan katentreman menika budaya. Mila kula sowan jangkep kalian para kanca-kanca seniman. Nah niki saking Surakarta. Napa sebabe diarani seniman? Merga wong niku yen sugih seni jenenge seniman. Nah, hartawan niku tegese wong sing sugih harta utawi sugih dhuwit. Wartawan niku wong sing sugih warta, sugih kabar niku wartawan. Taiwan niku tiyang sing nyambut gawe teng luar negeri. Omong dhewe ra dibantu karo Mas Gareng Semarang nek kaya tuna kula niku nggih. Tak leren diluk karo ngobrol karo Mas Gareng. Mangke jek mbacutke cerita Gatotkaca Kusumayuda utawi Kusumadharma. Iya bener wong pancen Gatotkaca ni berdharma kok nggih. Mriki Mas Gareng. Ayo tak hormati. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rese-rese bebarengan. Rame-rame jaga godekan. Kae-kae rambulane. Lalu
yen sawan yen disawan kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh sore-sore ketok asale saka tela potongan tok iku ambane apa ala ketok asale saka tela yen ra petok atine rada gelap hei hei ya karo berkesenian ya disambi olahraga metu kringete dadi lan sehate. Tes. Tembungmu olahraga ya mene maling apa piye? Lho nyatanipun jenengan ya joget iki kesenian. Ya Wong nggih. joget akhirnya dadi keringet kuwi kesehatan. Nggih. Nggih. Ning wancine dudu yamene olahraga yamene iki ya tetep ya dalam rangka ngemban budaya. Oh iya, nggih. Mergo gamelan muni iki penake yen dijogeti lan ditembangi. Leres. Dhisik Mila kan. sing jeneng wong urip niku ngendikane Swargi Pak Deanom aja ninggake tembung ibu. Nah kae. Iman, budaya karo olahraga ngono kae. Nggih. Nggih. Sejalan seiring sejalan. Nggih. Iman budaya lan ulah-ulah kuwi. Iya, olahraga. Lah ya ngolahraga. Nggih. Wah jan marem lho iki nganti perang gagal nganti meh gara-gara sik ditenggani Pak Menteri. Iki panjenengane wis kondur ya lumrah mesayah, Mas. Nggih. Besok pagi masih ada agenda. Ning awake dhewe tetep melanjutkan tugas yang berikutnya. Nggih. Wong ki sing mirsani ya isih akeh. Iki lurukan lho, Mas. Lurukan pripun? Ora mung saka papan kene sing cedhak iki saka kiwa tengene Jakarta do rawuh mirsani. Nggih, leres. Tombo kangen ana sing saka Tangerang, Bekasi, ana sing saka Banten, Nggih. ya ana iki mau. Ana sing saka Solo. Sapa Solo? Loh, ning kontrak ning kene. Oh iya. Solo ning kontrak ning kene. Nggih, mila marem niku mboten kaya yen sowan mayang wonten Laladan Jakarta niku saestu Mas Gareng. Nggih. Nuwun sewu, ngantos jam ya enten. Mboten angger daerah lho, biasanipun niku kathah. Sakmen niku angger bar limbukan niku sing mirsani sampun telas. Leres. Ning Jakarta tetap beda. Nadyanto manut jam kula meh setengah loro, ning sing kepareng lenggah jenak pinarak tasih kathah. Ini sebagai bukti bahwa Jakarta adalah penonton tolok ukur di Indonesia. Amin. Ya, kapak-kapakno ora wong ki ora ninggal budayane kok, Mas. Nggih, leres. Nggih matur nuwun dipun tenggani dipun rewangi melek-melek iki ngiras-ngirus tirakatan menjelang 17 Agustus. Menyongsong ya Mas Gareng. Menyongsong kemerdekaan. Nggih. Aku seneng iki kepasang gendera merah putih. Merah putih iki artinya apa? Loh, cetha no, merah itu adalah berani, putih adalah suci. Alah. Kuwi kurang nyemangati. Neng lagu kayak enek merah darahku, putih tulangku, kalau. Lah pokoknya wis ngerti pasti yen tulangmu kuwi putih. Ya kira-kira. Merah kuwi meraih kemerdekaan harus dengan perjuangan merah. Betul. Putih punya nyali menghadapi penjajah dan tidak senang merintih. Nah, apik nggih. Oh. Mila niki kula pasang ten mriki. Nuwun sewu, nadyanto suasana niku ora iso pisah kali politik. Nggih. Niki adalah ajakan kepada warga masyarakat semua. Silahkan kibarkan biru, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan hijau. Namun merah putih harus tetap di dadaku. Lah ngono kuwi.
Wis pokoke arep apa wae kena sing penting merah putih. Nggih, leres. Mula iki pemersatu bangsa. Nggih. Lambanging bangsa. Ning Nggih. ya aja lali, bangsa kita Indonesia ada dasar Pancasila. 5 ya. 5. Iki dadi dasaring negara menjadi kuat. Contone driji menungso kuwi ya dikelumpukke kuat. Kowe yen jotos wong ngene lak ora krasa, Mas. Heeh. Ning yen 5 ki mbok klumpukke dadi dasaring negara jotoske wong krasa. Nggih. Mula dasar negara kita Pancasila dadi dasar nglumpuk dadi siji. Negara kita dipimpin oleh seorang presiden. Iki presiden. Presiden kuwi duwe anak buah jenenge Menteri. Menteri kuwi di kantor jenenge Kementerian. departemen. Oh iya. Nah iki letak departemen menteri-menteri kita di sini. Iki titipan iki kudu tak tokke iki. Piye? Iki titipan iki departemen hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, utang ning koperasi hukume sah. Hukum dan HAM, cap Oh, niki jempol. jempol, nggih. Iki departemen Infocom. Kok Infocom? Loh, kantor Kementerian Budayaan pundi niki? Nika nggih iki nuduhke. Iki Nggih. iki departemen peternakan utawa pertanian peternakan. Kok iso? Wong niliki pitik arep ngedoke nganggo iki. Sluh. Iya. Iki nglambangke. Oh iya, Iki peternakan. Iki genah departemen agama. Kok iso agama? Loh, wong tukar cincin ning jari iki mesti. Oh, mula diarani jari manis. Manis. Iki departemen kesehatan. Ya ra. Iya, Masa jane arep ngono iki- boleh jempol ngene ya suwek no. Iya. Ning janjane ora apik yen kara-kara kuping ngangge driji mboten pareng janjane. Lho, ning wong iki wong lambang kok. Lambang ya Mas Ning Garing. yen digegem kene Menteri Pertahanan dan Keamanan sapa nggodha negaraku awas. Dibuka biak Departemen Dalam Negeri diwalik Departemen Luar Negeri. Diobake sithik duwite akeh Departemen Keuangan. Wah iya. Ning yen digegem loro ngene Menteri Pemuda dan Olahraga. Oh, iya. Diobake ngene Menteri Sekretaris Negara. Ngetik. Ngene Menteri Urusan Wanita. Apa kuwi? Ubah-ubah. Oh iya. Loh, maju kena emansipasi kena, tapi tugas seorang ibu adalah tugas rumah tangga. Iya. Lho. Kuwi kanggone sing gelem. Ayo. Wong jaman saiki wis modern, kaya sinden ngene iki ora ana wektu nggih umbah-umbah. Kowe sik kowe rasa kebiayah kowe mung padune arep ngarani bojomu to. Kok dadak sinden? Mbok wis bojoku ora gelem mbah-mbah. Bojoku ki ora tau takon umbah-umbah pancen tak penging lekah nyandak aja iman-iman tanganmu. Arep setrika aja lek kena panas ku ndak malah sakit. Arepe isah-isah ora pareng ndak nglodoki. Tak mulyake bojoku kuwi. Ya ora ngono wong tugase utama bojo ki ning rumah tangga kok. Oh iya. Kaya bojoku ki ora dikongkoni kumbahan cekeli. Wis klumpukke. Diumbah. Terus ngundang aku, "Pak, umbah." Tetep dadi buruh kowe ora. Ya wong ya tetep ya kerjasama itu penting. Nggih, leres. Wong jenenge Nggih. sapa arep pindahan iki? Mas Gareng. Nun, Niki lak ingkang menerjemahkan ke bahasa Inggris lak Bukitsi. Bukit. Beliau adalah sudah berpuluh-puluh tahun meneliti tentang wayang. Nggih. Mila nuwun sewu kanthi sanget wekdal wonten limbukan wau kagem Bapak Menteri lan ugi para staf-stafipun Nggih. menika wekdal ingkang mirunggan Ibu Dr. Kitsi Emerson. Monggo paring apresiasi. Untuk membuktikan bahwa betul-betul beliau tuh paham wayang dan menginggriskan wayang. Nah, iki kudu dites. Oh iya, nggih. Oh. Duduk, duduk. Ya. Monggo ya bukit sih mriki. Oh, mriki. Oh, mriki. muterin. Timun sigarane ayo bangun bareng-bareng. Asing sayo orang
satu-satunya penerjemah bahasa wayang ke bahasa Inggris, Ibu Kitsi Emerson. Tepuk tangan untuk panjenengane. Iki nun sewu Mas. Dari beliau berjalan ke sini mencari jalan yang ora gelem terobos, tegese sopan santun, etika tetap dibawa. Dan ke sini pun beliau tidak mau berdiri. Lenggah iki lho, iki sing wajib, iki ngajeni. Nggih, tata krama Kyai Jawi nggih niku. Kowe iki tata basa bareng ora krama. Iya, karo tata-tata kae. Nggih, wilujeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu Mas Kareng. Waduh, aku Kados pundi kabaripun? Kamu kok bojoku karo aku ora tau basa lho. Ayo malah bukit sih basa. Niki nuwun sewu. Pidalem wonten mriki wonten pundi, Ibu? Anu wonten Solo. Oh, Solo. Janipun Karanganyar. Oh nggih, Nggih, putrane, Karanganyar sami kalian. Karanganyar. Nggih. Nggih, Oh. Karanganyar Kludran. Tanggane Kota Grok nih. Leres tanggane Mas Tangga ndas Pedro. ora Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, ning ora klambi abang kok. Ora. Ada lagi klambi abang. Bukit Siki sing kagungan Sanggar Ekalaya, Laladan Nggih, Kludran. Ekalaya. Nggih. Colomadu. Niki ingkang mirsani kepengin sami weruh. Aslinipun saking pundi Bukit? Oh, asli saking Amerika. Amerika. Nggih, Lan tenun. negara bagian pundi, Bu? Michigan. Non? Dereng pirsa nggih. Michigan menika pembatasan kalian Kanada. Dados utara sangat. Wonten kata telogo batasan kalian Kanada. Negara bagian Amerika. Amerika Serikat. Anu RW pinten? Terus nanti? Enten RW mboten mriko. RW RT ngoten. Ning Iya, RW, RT mboten wonten. Oh, nggih. Ning nun sewu lho. Niki cukup membanggakan bagi kita Matur seorang nuwun. Ibu Kitsi yang mau mempelajari sekaligus ikut-ikut nguri-uri budaya Indonesia. Matur nuwun. Kula nresnani sangat kalian gamelan, wayang, kula nggih sinau Nggih. karawitan. Kula nu yang kali gamelan senenge mboten umum kali yogane jelih. Wong jogetmu yo ditabuhi karo kanca-kanca kaya. Lho, ning jeleh ning tresno nu. Nggih. Wah, penonton Jakarta hebat sangat nggih. Nggih, nggih, Ibu. Hebat sangat. Kula kemetan nalika rumiyin sering wonten pintas wonten Jakarta, Nggih. Jakarta Pusat, ke Marrakesh, ke Bekasi. Wah, penonton Jakarta kados penonton Jawa Timur nggih. Leres. Mirip. Leres. Dados anteng sirep gatosaken. Nggih. Pun pancen niki ngene Napa kok. Mbak menawi asli saking Jawa Timur? Lah nggih. Kekatanipun, Mbak. Ngeten lho penonton anteng kok wayangan arang-arang. Mbok nggih dikerepi sesasi pisan. Napa malih ingkang mawi pelawak nggih. Oh, Sang saya arang-arang. Oh, Nggih Bu sami remenanipun klasik-klasik ngoten Lah niku. klasik-klasik biasanipun. ning wong ngangge dagelan nu sakniki hukume wajib. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Iki arepe takon apa karo Bu Kitsi? Nggih memberi apresiasi pagelaran malam ini yang diselenggarakan oleh Kementerian Kebudayaan ngoten niku. Nggih. Nggih. Kementerian Monggo, Bu. Kebudayaan luar biasa toh. Nggih. Anu dana Indonesia Raya, kalian pintas-pintas. Leres. Mboten mandeg anggen anu nyupport kebudayaan. Nggih. Nggih. Bu badhe tanget nih. Nggih, Ibu lah wonten mriki menerjemahkan wayang menjadi produk berbahasa Inggris. Nggih. Wonten Amerika kathah ingkang migatosaken mboten. Wonten mboten namung Amerika, nggih Eropa, Australia. Oh. Amargi bahasa Inggris internasional. Dados ingkang wonten Prancis, ingkang wonten Jerman, Austria, Kongo. Hongaria, wonten Tokyo, wonten Singapura. Soale nggih bahasa Inggris sedaya nggih pirsa. Nggih. Nek upami Bu, Nggih. niki ngonoan niki. Niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan ngangge basa Jawa kinten-kinten mriko saged nampi mboten. Menawi mboten diterjemahkan nggih angel nggih saged tamu pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, Nggih. harus pakai anu penterjemahan. Nggih menawi sabetan mawon mboten ning Oh. tiyang maca remen
inti cerita dan Nah, nggih. permasalahan dan nggih, tuntunannya. Nun sewu. Wonten Amerika nggih wonten gongso ringgit ngeten. Wonten kata sangat, wonten kinten-kinten swidak set. Swidak set? Langkung, mbak menawi 100. Swidak. Lho teng mriki gamelan digadekke lho Bu. Ora. Niku korbane niku. Niku sampun kok. Sampun rampung. Sampun nate. Nggih. Wah, dadi cekap damel kita ingkang bangsa Indonesia niki dua, Bu. Ya bangga kebudayaan kita sampai ke Amerika tapi juga takut. Takutnya nanti justru yang memperdalam orang Amerika yang bangsa sendiri malah melupakannya. Lah mila menika dipun niki Kementerian Kebudayaan ngawontenaken ringgit dalam rangka nguri-uri dan memasyarakatkan dan menguatkan wayang kulit di bangsa Indonesia ini. Ning ibaratnya kados cinta nggih. Umpami panjenengan cinta istri. Nggih. Lajeng wonten anak ugi mencintai anak. Mboten mengurangi cinta kepada istri kan. Dados tiang Amerika belajar gamelan mboten berarti orang sini mboten. Oh ngaten. Dados ya kados Mas Danang Surya Putra menika mucal tiang monco. Nggih. Nggih. Kata ingkang monco. Niki anu mucal. Niki nggih mulan wong maca. Nggih. Anu nggih. Weh, dadi niyaganipun Mas Yoyok niku ampuh-ampuh. Ampuh sedaya. Dosen. Nggih. Dados mboten sisa kuatir menawi tiang monco remen. Nggih. Berarti ada jalaran tindak monco mucal. Oh ngaten. Nggih. Nah. Wonten Amerika guru kula rumiyin saking Eromoko. Eromoko Wonogiri. Eromoko Wonogiri. Eromoko Wonogiri. Lajeng guru menapa? Vokal. Guru gamelan. Nun sewu. Panjenengan sok ngasta gamelan. Nggih, leres. Nabuh pari. Saged nyekar menapa Bu? Nggih, pengetahuan wonten ning dasar swanten mboten sae. Mboten napa-napa. Mengke anggere wonten sing ngeloki kula patenane. Pun bakunipun kajengipun piyayi ingkang mirsani dalu menika pirsa Bukit Si niku nggih saged nyekar. Bukit Si iki langkung prayogi menawi ngasta kendang. Oh ngono. Lah piyayi putri iso nembang memper, lek pengendang putri jarang ngono. Niku. Panjenengan pirsa suami kula. Nggih. Pengendang. Oh, pengendang. Bapak Wakidi. Pak Wakidi. Mila sakmenika panjenengan nggih saged ngendang. Nggih, saking suami kula nggih. Niki ajeng ngendang. Sekedhik saged. Mulya sik le. Harga dikendangi Bukit Si. Nggih. Sinom mawon nggih, Bu. Sasundi? Sinom Parijata nggih. Oke. Saged terus terima kasih. Membuktikan beliau tidak hanya teoritis tapi ya praktektis. Nggih. Nggih. Praktektis saya. Lah iya teoritis karo praktektis. Nggih. Coba kaya apa Mbak Dian Munasirah ya Mbak Dian. Ya. Sampeyan sing nyekar mumpung senggaan iki anyar tentang kuliner. Ayo. Wah, hati-hati ya coba. Jogja Solo nganti tekan Jawa Timur. Coba banter-banter engko wak pitike mencolot lho. Nggih, Ibu Kitsi Emerson nggih. Coba kaya apa nggih. Kaya ngene piye monco ki anggere sinau jan sak tuntase ora tau kok setengah-setengah. Ora tanggung. Nggih. Ampun, monggo Mbak Dian. Susu segar saka Boyolali
Swara suling mandang suara sego tiwul wana kiri jengkake rajaki ojo lali sing ojo iri ojo drengki saka gudeg saka putra Yogya ben mulya baca komadiun aja anyar sing padha rukun jo seneng ngelamun Ponorogo sate ayame jati supaya ditambah anane tentrem ati jo sampai nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Dr. Kitsi Emerson luar biasa. Waduh, matur nuwun, betul-betul dibuktikan beliau tidak hanya komentar tapi juga bisa melaksanakan. Lah iya kaya ngono kuwi. Wah, jan. Mila kehadiranipun kaya Bu Nggih. Kitsi wonten Nuswantara ki lak dadi Matur. pamecut, ha Mas Gareng. Nggih. Ing atase Piyai Manca kaya ngono le gandrung le tresna karo budayane dhewe. Leres. Yen nganti awake dhewe anak putune iki nganti ora diwanuhke, ora diweruhke apa kuwi gamelan apa kuwi wayang lan sindenan. Iki mengko awake dhewe kepaten obor tenan. Betul. Iki yo pokoke anggere ora ana sing neruske iki gelone setengah der pokoke Mas. Iya. Ya wis contone kaya aku iki. Heeh. Anakku wedok-wedok kabeh sing arep neruske gareng ora ana.
Apa ana gareng kok wedok akhirnya timbullah gareng-gareng seluruh Indonesia tak kei support, tak kei semangat. Enek paguyupane yo anu kuwi. Ana Apa kuwi? biyen pertama tak jenengke PGRI. Artinya Paguyuban Gareng Republik Indonesia. wah Ning iya. saiki wis ganti Napa? P3. Apakah itu P3? Paguyuban Pupur Putih.